nunjukake puji syukur ngersaning Gusti Kang nyipta jagat. Dene pun ibu lawan sira kabeh tansah pinaringan dening Gusti. Ketitik wiwit lakon bali segala golongan diri kalenggan iki. Pun ibu lan sira isih pinaringan wilujeng niskala ya nggih. Penandang kang abot tumraping aku lawan sira bisa dilakoni kanthi rahayu kabeh mulya awit saka pangaimaning Pangeran lan pituling Gusti ya nggih. Nggih. Kaluhuranipun Kanjeng Ibu. Mila kanthi menika boten wonten ingkang saged kangge panonopan gesang kosa kadang. Namung kejawi Gusti ingkang nyipta jagat inggih Gusti kang Maha Mirah. Ingkang kababaripun siang pantrawatri kosa kadang. Namung pasrah sumalah dumateng ngarsaning Pangeran Ibu. Saka bagi sesedi cemurung dene sira datang ngutangake manembah marang Kang nyipta jagat kulub. Nggih, anak bocah gagah Bratasena. Ana apa kundi buku? Sawise sira dhawuh kelawan Bathari Naga gini awit dawuh saka pukulun Bathara Antaboga sira kadhawan tetep mapan ana ing kayuwangan Saptapertala kemang apa teka sira mopo kulub upama sira gelem jemondhok ana ing Saptapertala peniburan sira sakadang ora bakal kedaran-daran urip kaya mengkene. Jalaran ibu lan kadang-kadang padha melu nempel katrima ning uripmu ya nggih Bratasena. Kundi buku kang tak peteni. Mulane aku mau mondone Saptapertala. Jalaran ngrasaku durung gelem diajak mukti. Bratasena kaplalah mati bareng karo babuku lan dulur-dulurku. Tinimbang aku muktimu merga saka melu bojo. Kasunyatane labuhanku isih dibutuhke Dribrayan. Buktine aku bisa nglabi wong negara Kacakra kanthi mateni Prabu Baka Ratu Buta kang arep mangsa menungso. Bener apa kang dadi aturmu kula Kudara? Kang bisa mateni Prabu Baka mau. Tegese sira kulub wis bisa merdikake uriping para kawasan Kacakra Bratasena. Tasaning Pangeran Panjenengan aku mung dadi lantaran kunti buku. Kula nuwun Kanjeng Ibu semanten ugi pun peradi kanthi kula ngupaya boga kangge adi kula kembar pranyata kula saged damel atut anggenipun jejodhoan Resi Sagotra kaliyan semahipun ingkang sawit boten saged atut Ibu. Kepala nyata permati pun Ibu uga nekseni bab aturmu kuwi. Sabanjure nggih anakku Pandhawa pun Ibu kepengin ngudang marang sira kabeh. Kajaba tekun pangibadahmu kuwi banget wigati. Lan aja nganti ditinggal ning uga singkiran watak Durgama, Dursila, Durjana, Durna lawan kaping 5 yaiku Durcara ya nggih. Kados pundi werdinipun lan babaranipun cemadhong dawuh Ibu. Durgama pitegese ora antepan miyur tekate lan sangga runggi. Ngerti ya nggih. Watak ora antepan iku mbebayani kepasengi unggak kemadoh. Arep mati diurip-urip bareng urip malah mbilaeni. Wong kang miyur tekate mau padatan gampang digrenahkan dibujuk manis manwara ya nggih. Nggih. Kaping pindho yaiku Dursila kang tegese wong kang ala bebudene. Sakabehing laranganing agama padha ditindakake.
tundhane wong mau datang dalabuh kebengan utawa gondelan ya nggih. Ora neh yen uripe pesasat aji godho jati aking ya kuluk. Inggih Ibu. Kang kaping 3 yaiku Durjana. Tegese watake seneng colong jupuk. Kaping 4 Durnala. Yaiku terbi watak sae drengki. Seneng adu-adu utawa mbak cucukan. Inggih. Dening wekasan kaping 5 yaiku Durcara. Tegese kulina ngumbar janji nanging nyulayani ya nggih. Memang perkara mau sila bisa nyingkiri. Lamun bisa nyingkiri yekti bakal tinuntun uripmu dening kang hanggelar jagat ya kuluk. Inggih. Kawulan dipun Kanjeng Ibu pundi? Para anak-anakku padha tak kudang. Tansah ngagem marang hamba limang perkara ya kang sinebut Pancawarga kuluk. Apa sing dikarepake Pancawarga Gundi Ibuku? Pancawarga iku dalan kang hanjok marang kautaman Bratasena. Yaiku widagda, wicaksana, wibawa, wiraga lan wibisana Bratasena. Kuwi apa kang dadi wedine Prabu Gundi? Widagda witegese senggoda bangkit ngintasi karya. Bebasan bisa nggelar uga bisa nggulung. Banjur wicaksana yaiku tabringungak kahanan mulur ing nalare. Bisa nimbang bener lawan luput. Satemah ora tumpang suh lamun nibakake sakabeng karampungan. Ora milik gendong lali ya nggih. Dene wibawa yaiku darbedaya pangaribawa. Lakune kudu sabar. Sugih pangapura kang sarta ngajeni marang penuling liyan. Sabanjure wiraga yaiku ngurkepiraing tata krama tansah gawe semseming liyan orang bisa manjing ajur-ajur kuluk. Iya. Ingkang pungkasan yaiku Wibisana. Tegese labi marang bebener. Nadyan kadangi pisan yen luput kudu dipidana ingkang satimbang kelawan dosa luputane. Wong kang Wibisana yaiku watake legawa. Seneng ngudi marang jayaning kautaman ya nggih. Inggih Kanjeng Ibu. Mugi-mugi para putra saged angrasuk dhumateng hamba Pancawarga menika wau Kanjeng Ibu. Waton ngagem paugeran teteken tekun mesti tekan gegayuhanmu nggih anak-anakku Pandhawa. Dadi atur-aturan miturut manut semangat mring Gusti. Dene sing yang utama pauta kaya mangkono. Nedhengi imbal pangandika nggih Sang Ratu Kunti dalih para putra Pandhawa. Tataning sing abiyasa leng-leng indriya mangu mangun kum kanduhan rimang kula nuwun Rama Penemban abiyasa sarawa paduka wonten ing padepokan Manahilan
kula ngaturaken sungkem mugi kunjuk ing sahandhapipun karo Kanjeng Rama penemban ing Saptawarga. Nadyan kula sakadang mugi ngaturaken pangabekti kunjuk dhateng Kanjeng Hyang ing Saptawarga. Iya. Nini Kunti tari Brata padene sira Puntadewa Bratasena Pramadilawan kembar. Ingsun tampa ing lega tiasing sun saka Nini Kunti kabeh wayahku Pandhawa. Penemban ketingal saka para paduka penemban keparenga Kunti saha para wayah cumadong dawuh Rama. Iya nggih. Prita tatang iki kang sepisan mertui marang Karharjanira Surambah putuku Pandhawa. Bagya mulya tiasing pun bapa dupi nyumurupi sira anakku kabeh padha tinemu rahayu. Pun bapa melu kajunjung asmaku jalanake pawarta kang tak tampa. Menawa sira kunjan Pandhawa jroning nindakake lakon kang sira sandhang katon oleh padha ikhlas. Kan ini nambah rasa ikhlas mau mahanani ora ing sabet penandangmu Kunti. Duh Rama penemban ngurmaosi Kunti dalah anak-anak kula menika wonten ing ingkang nglampahaken mila sedaya ingkang kula lampahi namung kula semanggakaken dumateng Kang Nyipta jagat para penemban. Iya kanthi tekun lan kandeling panembahmu marang pangeran orang moka menawa sira saat najam kabeh padha jinangkung dening gelar jagat nini ngaturaken ing penuhun orang penemban mligi kanggo putuku Pandhawa sethithik pitun kasing pun kangge marang sira aja kok dilalekke ya nggih. Inggih kados pundi kang wayah Pandhawa cumadong dawuh Kanjeng Hyang. Ngene nggih punta lan adimu kabeh. Sira kuat majaning Nalendra Tama. Dasar ibumu Gautara sing ratu Binathara. Wiwit sira brol lair saka nggawa garbaning ibumu, terus tindakake ing selawase uripmu ya nggih. Dene kang kababari sepisan tansah rumeksa marang karharjaning bumi kelahiranmu. Kaping dwi tansah ngayomono marang para kang padha manembah ing ngasaning Pangeran Kahanyipta jagat. Kaping 3 kudu tresna ing bangsa asih marang para kawula dasih. Kaping 4 tansah duwing janji uga angandhemi marang sabda kang wis kaudhar. Geneping kaping 5 yaiku kudu tansah tunduk bener kanthi dasar adil. Yen to 5 perkara daramaning kasatan mausih kasayana marang putuku Pandhawa ing kono sira lagi sebut sajatining satriya ya nggih. Nggih Kanjeng Hyang ingkang wayah Pandhawa nyuwun pangestu mugi-mugi mboten luntur jiwaning kasatriyan kula sakadang Kanjeng Hyang. Iya. Pone yang tansah paring pangestu marang sira sakadang nggih Puntadewa. Kajaba saka iku pone yang wis pirsa menawa putuku Bratasena wis kasembadan palakara mantuk Bathari Nagagini atmajane pukulan Bathara Antabaka nalika lakon bali segala-gala. Gandeng Bratasena wis palakrama mula murih adile anakmu mbarak Puntadewa kudu enggal nglakoni palakrama Kunti. Rama penemban menika junggo saat kalian batos kula pilih anak kula Punta tumuli enggal palakrama penemban. Bedelen dadaku batinku gemeng ngono. Bratasena kaselak kepengin barka kanggo momong wanita. Kepriye nggih Puntadewa? Apa sira keduga minangkani pamrudi Hyang Saptawarga mau kula? Duh Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu sesembahan kula. Menawi naos kula sampun pantes ngembat watang ing sakngiring turangga. Kula namung nderek dawuhipun Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Dasaripun gesang kula sampun ngantos dipunregeti ukara ingkang mukarta dhumateng dawuhipun Purwonden.
Syukur bagi sewu nggih. Dene uripmu wis sira kebaki marang tata krama ketitik putuku Puntadewa tansah bekti marang pundhenmu kaki. Lekasmu iku dadi tepa tuladha marang para mudha liyane kang wektu iki lagi mingset budayane ya nggih. Ngaturipun nuwun Kanjeng Hyang. Kula nyuwun dawuh Rama lajeng wanudya pundi ingkang pantes minangka jadukraminipun kewayah Puntadewa penemban. Sumurupa pundi wektu iki negara Pancaladya ana sayembara. Isining sayembara sapa ingkang bangkit ngasorake kasektening Radyan Gandamana ing kono bakal kadhapake antuk Dewi Drupadi Atmajane Prabu Drupada. Mara coba putuku Pandhawa padha mupa sayembara mau. Sapa ngerti menawa ing kono dadi marganing Punta nggon bakal palakrama pundi? Ngendriya mangu mangun kung kang dumanimang wong lelena tanpa kanin yen tantusa mengko sang Hyang Utama abiyasa kakek kudini Kunti ibuku pangrasaku ora susambarta kanggo kang mutus sayembara perang Bratasena dewi ingkang saguh Naikardi Kanjeng Ibu saha Kanjeng Hyang kula maos bombong manah kula dadi Kakang Mas Bima kelarang ban badhe nindakaken kardi ora semenika satunggiling margi tumrap Pramadya inggih kula badhe ngaturaken bekti dhateng kadang kula werda Kakang Mas Puntadewa ingkang menika pun Pramadya piyambak ingkang saged mupu sayembaranipun Paman Gandamana Kanjeng Hyang. Ya ana kene iki bisa mbombong rasaku Hamardawa yuswaku bareng paneyang mirengake marang kabeh kesaguhaning sira Bratasena lan sira Pramadya. Gandeng kabeh wis padha saged mupu sayembara. Murih adile prayogane putuku Pandhawa kabeh padha budhal. Mengko ana Pancala Raden Gandamana arep milih tetandhingan karo sapa padha ladenana. Yen aja nganti kawis tarani menawa sira iku Pandhawa. Luwih prayoga yen to sira padha ngamur kawula. Kanthi mimba satataning Brahmana utawa pendhita. Awit yen Gandamana ngerti Puntadewa ingkang nglamar Drupadi, ndak kira dheweke mesti gegancangan ngurungake sayembarane. Jalaran Gandamana kae menungsa ingkang watake lumuh keputangan budi. Tur dasare uga siswani wong tuamu Pandhu ya nggih. Muni nggih kisaken dawuh Kanjeng Hyang. Gandeng sampun prawaca dawuhipun Kanjeng Hyang. Eyang saha ibu kula nyuwun pangestu saha nyuwun pamit. Tumuli beda mupu sayembara dhateng Pancala. Aku kandhalo pamit yang abiyusan pun ibuku. Kula inggih nyuwun pangestu Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Kula mboten kantun kula inggih badhe nderek Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Iya nggih anakku Pandhawa. Pangkendhat pun ibu tansah maos donga suci konco ing ngersaning pangeran. Muga entuk gawe laku mulan bisa bali marang mamahilan kan wirahayu ya kuluk. Jaya wijaya jayanti kanggo putuku Pandhawa. Muga Gusti Allah nyipta jagat tansah anayung marang kang dadi lakumu. Satemah putuku Pandhawa unggul jurite angka sembatan Boyong Drupadi saka Pancaprateng mamahilan ya nggih. Cikra kang para tumingal Manjo
nalika Sunat laju tindak ing sangya para Pandhawa. Anggelak lampah muhinggat patopapan ing sedaya ing nagari Pancaradya. Manjing wonten ing madyaning wana. Dadak sapa kandhek lampahing para Pandhawa papak yaksa wingking saking dandang mangure.
Sangkara tata kanthi wisaya indriyak sasara maruta pawon napa narakono samirana lan warayang ponco bayi wisikan pagulingan limo mandang-mandang dahil nang hindi magkapag ginangagawa yan ang yali at ngaku buto balita ko hindi donggo sopo perbago susang sama parat mating tanang mayore kinang dekak lolindring may balita nga bagian gus panengah pandu kasih Raden Permati dasar poro nyoto seperti lemanggung yang digus ngetutake karena ngati jumangkeng sukude ping netro ora kira kudu bali ke Bali induk bacot ora entuk urut wongso mani karaku apa mengang tak wedeni wewe bang wewe putih ilu-ilu panas pati ngendanmu seblak pangewalang ke kajerokan Gus
singonapto kadya narsa mbadhok-mbadhok Lai salam Raja Satria aja mati tanpakan coba jeneng wah Permati kekasihku buta sapa radik ya kala dahono Belakno pati nirwaku dikepurung arsa legane wah adoh baleng bedhok sasot sambire pundak krik ngriok bleduk wae sama kanthi mungsuh parek
kon lakon ning lekas nuti kolinuding kidung kendhonging Palwapindo lan siting kakung karagan hanjrah sabdaning soto kakuluruk asauran samono panmeh rahino leko pangkaton sumirat Nenggih gumlaring Pandhapi Agung Negari Pancalaredya. Ketika Sang Prabu Drupadi kapinarak ing Singangsana sinebaing nglayu Raden Gandamana tanpa antara dangu. Ketika wonten papaning Brahmana cacah gangsal kados Sang Prabu Sigra ing mangke Mas pausaken dhateng prapaning Sempara Brahmana teka mangkono wijine sabda Sang Prabu Sudasila dumateng kang katemben prapti.
mangga muncul Remang surem sore pampadan Cahniah ning talaga katilangit mambang tanpas bulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumaun lumrap kang sekar kadijado Yai Gondomono wonten tinangku Prabu iki kok ana Brahmana cacah 5 padha swan marang Pandhawa yen iki penganggone genah yen iki pandhita ya mung ciwane kok wis lungsek tur ora pati resik pengagemane mara perbangen Yai nulis dipun Kakang Prabu mengkoto kisana pinantur harjo prataming Pandhawa Pancala kene kisana kuninggih Gusti Raharja sawan kula sakadang niskala mara kagih ngaku sira iku pawangan saka endi sapa kang dadi jenengmu padha ngaku dewi-dewi kula ninggih kula wingking saking erenging Redi Iwana nami kula pun Reksi Darana ninggih wonten ing wingking menika sedaya sederek kula Gusti. Iya, jeneng kula Reksi Sarasa. Nami kula Reksi Nimpuna. Kula pun Reksi Suka. Nggih, kula pun Reksi Rahayu. Wanuhna aku Gondomono. Nggih. Ana parigaya apa hen? Darana Sarasa Nimpuna lan Sira Suka Rahayu. Padha sowan marang Sinten Prabu Drupada. Inggih pawarane menapa Gusti? Mila kula sowan Cemantaka minggahing pandhapi marak Sang Prabu Drupada wigatos badhe ngunjukaken sungkemun kersanipun Sinten Prabu Drupada. Kajaba saka kuwi aku sedulur papat iki bakal mupu sayembara Raden Gondomono. Jalaran kepengin nggunakake jodoh kanggo Kakang Reksi Darana. Kajawi saking menika hamba bilih dipun keparengaken
Sang Dewi Durpati kawula suwun minangka dados semahipun kadang sepuh Kakang Sidarana menika Gusti. Iya, bener kandhane adikku Nimpuna. Sing jeneng Durpati tak jaluk dadi bojone Kakang Sidarana. Kanthi aku kudu ngupuh sayembaran Raden Guntumuna. Iya jagat Dewa Bathara. Para Brahmana iki apa padha ngaya ratu apa kepiye? Uripe wae katon masyarakat teka wani ngucap nyuwun para krama lan putraku Durpati. Lah iya, apa meneh si Gagah kuwi matur bakal ngupuh sayembaran ing Kyai Guntumana. Apa kira-kira wis ora kerasana donya wong iki? Para raja, para satriya sing wis kulina Bandayuda wae padha kalah kaliyan Kyai Guntumana. Monggo iki Brahmana ora tau perang. Gaweane mung sembahyang kok arep ngupuh sayembara kuwi apa ora kuwatirake kaslametane? Panjenengan sasedulur ora gelem tak tetaken perangan. Ning sabab apa dene aku bakal ngupuh sayembara. Iya bot-bote nggon ngerti marang sedulur tuwa kang wis dewasa. Kula kudu tak goleki bojo. Sabab nggon wulan tata krama wis ngandhakake. Menawa sedulur nom wajib bekti marang sedulur tuwa kang dadi ijole wong tuane. Gandeng uripku sak sedulur iki wong masyarakat mlomo ninggal marang tata krama. Beda karo wong sugih. Wong sing kebandan ora mangsa yen bandane mau bisa kanggo ngina wong. Lan gedene kena kanggo nuku wong masyarakat. Mula kala mangsane cacane rada gendung kumalungkung ngentengake marang tata krama. Monggo yen gelem ngerti tata krama kuwi bisa ngedohke marang panyendhu. Weh ladalah nyampluk alus iki. Bener kan isi sarasa iki. Para Sidarana, kula Gusti, aku arep takon karo sira. Raning sira iku Brahmana mesti wae sirik marang ujar pagorowan. Mula wangsul kanthi jujur. Ini badhe ndang menapa Gusti? Wong papat iki yen karo kowe apa sedulurmu tunggal Yayah Rena, apa tunggal eyang, apa pitungan kang wis becik lan raket. Sesamane kowe aja goro. Sabab menika benten ibu Gusti. Oh, beda ibu. Inggih. Adimu sarasa mau matur menawa sedulur tuwa kuwi dadi jane wong tuwa. Wong tuamu isih wutuh kakung putri apa wis ana kang sida? Ayo matur sing jujur. Kabeh ora ilang tapamu. Nun inggih. Riwi. Tiyang sepuh kula kantun biyung sekawit bapa kula sampun seda. Wis seda. Inggih. Lang-langing driya mangu mangungkung kandhuhan mangu. Pitakon kawasan tak elingi meneh wangsulamu aja goro. Eling goro pisan bakal goro selawase. Lan wangune kowe ora patut yen dadi wong sing ora jujur. Prakne menungsa kuwi ingkang baku ana nggon jiwa lan watake. Kuwi kira Pandhawa to? Pandhawa to? Inggih papaduh kula